saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong manis kang dadi papujanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa rasane ora kuwowo rasane atiku sansaya nelongso besok kapan gonku mendem ora bisa turu Mas Tony kawula nampi salah setunggaling atensi saking keluarga besar Gunas wonten Puslasmo Mbak Rasmudi sumrambah samudayanipun Allah duit kadung ditompo lagu ra iso dikek iki piye Jo? Niate sedekah. Berarti diganti lagu liyane umpama apa kok nyanyi dhewe. Bos Lasmo Mas Tony matur suwun. Lho mosok apa sak lagu nang 300 lho Jo. 300 kurang 100 engko Pak Rasmudi sing nambahi. Siap. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketaman asmara prasasat rapi solali esuk awan bengi tansah beda ati wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong manis kang dadi papujanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa rasane ora kuwowo rasane atiku sansaya nelongso ke taman asmara
satu informasi untuk all artisnya Adis Music yang berada di belakang sana, sekiranya bisa berkenan menuju ke sasana panggung. Telalah sampun kalau nampi salah satu kali pamundutan saking keluarga agung Regunas nggih. Mas Kifli kulino petuk Mbah Lasmo nggih. Neng kono yo nyangoni, neng kene nyangoni lah. Kowe giliran dite oke mbok aku anak angkat. Ya kowe ngakoni kono ora ngakoni. Nggih. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketaman asmara prasasat rapi solali esuk awan bengi tansah beda ati prasasat rapi solali esuk awan bengi tansah beda ati satu